Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus. Kula marginingsih saking GKJ Wisma Panunggal Merican, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabdo Winedar dinten menika Ahad 2 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking Matius 18 ayat 19 ingkang mekaten suraosipun. Nalika Gusti Yesus minggah ing daratan, mirsa wong pirang-pirang kang akeh banget cacahe. Penggalihe trenyuh marga saka welase marang wong-wong mau. Sing padha lara banjur diwarasake. Tumindaking manungsa menika gumantung saking manahipun. Menawi manah manungsa saged ngolah rasa kanthi sae, tumindaking manungsa ugi tansah sae. Menika gumantung saking cara menungsa ngolah rasa ing manahipun. Tumindaking menungsa menika ugi nggambaraken pribadinipun. Ananging dereng temtu tiyang sanes saged nampi tumindak ingkang sae menika. Wonten tiyang ingkang nganggep tumindak sae menika perkawis ingkang awon ing gesangipun. Gusti Yesus maringi tulodo bab tumindak ingkang sae. Nalika tiyang kathah nderek Gusti Yesus awit sami kepingin mirengaken pangandikanipun, Gusti Yesus boten ngusir tiyang kathah menika. Gusti Yesus kagungan manah ingkang welas asih. Panjenenganipun tetep paring pangandika lan mulang tiyang kathah menika. Langkung-langkung panjenenganipun ugi nyarasaken tiyang-tiyang sakit. Nalika tiyang kathah menika mbetahaken tetedan, Gusti Yesus paring tetedan saking roti gangsal lan ulam loh kalih. Sinaosa tumraping para sekabat, menika boten cekap dipun tedha tiyang kathah. Ananging menapa ingkang dipun tindakaken dening Gusti Yesus menika kawiwitan saking manah ingkang kebak welas asih. Awit saking kuwaosipun Gusti, roti cacah gangsal lan ulam loh kalih menika saged nyekapi kabetahaning tiyang kathah ngantos sami tuwuk. Gusti Yesus paring tulodo bab manah ingkang kebak welas asih lan sumadyo mbiyantu tiyang sanes ing sedaya kawontenan. Kados pundi kawontenaning manah kita? Menapa manah kita sampun kebak welas asih? Menapa kita sampun purun mbiyantu tiyang sanes ing sedaya kawontenan? Supados kita saged ndarbeni manah ingkang kebak welas asih, kita kedah sinau ngolah rasa. Ngolah rasa magepokan kalian bab ngraos-raosaken pangrimatipun Gusti tumrap gesang kita. Kita saged gesang ngantos sakmangke awit welas asih saking Gusti. Kanthi andarbeni manah ingkang welas asih lan sumadyo mbiyantu sesami ing sedaya kawontenan, tiyang sanes badhe ngraosaken berkah saking Gusti. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem
Amin.